buntel mayit nggih niku pokok terbadane ketutup. Mboten nenten kain nggih plastik pun pun saged. Mila tiang-tiang ingkang dikubur cara Covid nggih, dikovitaken tiroe jenengan dikovitaken. Niku wis pokoke ketutupan nggih mboten napa, mboten napa-napa. Agak ditaleni pocong mboten masalah nggih. Misalnya nggak ada utang, mantun ngoten bondone kinten-kinten damel nyaur niku mboten cukup, nggih, mboten cukup. Lah maka niki yang diselesaikan adalah utange riyin. Pun dhisikaken napa kafane sing sampai tigang lapis, cukup satu lapis mawon. Napa kedah kain sing paling sae mboten, biasa-biasa mawon. Nggih. Satiru jami'il badani perkara kang nutupi sekabehane badan. Iku perkara kang nutupi sekabehane badan. Perkara ingkang nutupi sekabehane badan. Wasal nggih. Paling kedike mengkafani pokoke awake niki badane niku tertutupi. Mek ngoten tok sing penting. Kaine napa kedah kain putih lek saged. Napa kedah kain anyar nggih lek saged. Lek mboten saged kain anyar lawas pun mboten mboten napa-napa melok mazhabe sinten niku? Abu Nawas nggih. Dibuntel kain anyar mboten purun. Pesen kajenge pejah kan Abu Nawas niku pesen aku ben lek mati aku buntelen ambek kain sing lawas kain kafanku. Ojo sing anyar. Oh, matur-matur basa pun anapun kajenge pun sakit pun badhe setone tangleti. Ya napa Abu Nawas pesen napa malih? Ya iko tok ae, pokok aku lek mati ojo dibuntel ambek kain sing anyar kain kafanku, sing lawas ae. Napa o? Mergane engkok kan bakale ditakoni malah malaikat mungkar nakir. Lah aku lek pas ditakoni kain ku lawas, yo tak jawab man robuka. Loh, kula niki mayit pun lawas. Lah nggih. Niki lho sing anyar-anyar, kula niki pun singen kula niki. Pun tau ditakoni niki, buktine opo? Lah niki kain kula pun lawas. Dirosi Abu Nawas ngoten. Dadi kersane kliwatan. Itu kok anak Abu Nawas kan wali nggih. Wali kula njenengan nggih mboten napa-napa nyuntung ngoten. Cek niki kliwatan mboten ditarap malaikat. Kaine sing lawas. Tapi sing napa sing penting niku namung napa kisah kelucuane kewaliane Abu Nawas. Wali ingkang napa dalam hidupnya niku seneng guyon nggih. Wali ini kan macam-macam seneng guyon. Ngantek sing terakhir pas sedone pesenku siji maneh. Aku kan seneng gawe senenge wong liya, seneng damel guyon. Sok lek apane aku dikubur mari ngono wis di napa niku digawekno makam. Engko gawien napa niku jenenge kuncup cara anu niku gawekno makam sing apik. Mari ngono gawekno kunci, gawekno gembok, tapi lawange gemboke luwih gedhe tinimbangane lawange. Nggih setiap tiang sing mriku niku lak mesti guyuh lha iki kok lucu se ana lawang gedean gemboke. Lha niku setiap napa hidupnya Abu Nawas niku panci seneng nyenengaken tiang lintutan Baghdad mriku nggih ten Irak mriku kuburane Abu Nawas niku. Lah tiang ingkang buntel mayit niku paling boten pokoke awake ketutup. Kalih nopo ngilek saged kalih kain sing putih mboten saged saentene masih lorek kemul sarung mboten napa-napa. Lah ngilek tepak ngeten iki pas normal mawon mboten masalah, tapi lek pas kados kenging tsunami ngoten niku. Kenging tsunami sedawanten tiyang kuwatah sak mboten katahi mayit. Matur ngoten sing napa niku bahan damel buntel mboten enten. Lah maka sing didamel patokan ngene iki wa aqallul kafni paling sekedike buntel mayit nggih niku pokok terbadane ketutup. Mboten enten kain nggih plastik pun saged. Mila tiang-tiang ingkang dikubur cara Covid nggih, dikovitaken tiroe jenengan dikovitaken. Niku wis pokoke ketutupan nggih mboten napa, mboten napa-napa. Agak ditaleni pocong mboten masalah nggih. Nggih misale tali pocongnya kudu telu mboten misale kalih nggih mboten masalah. Minimal niku wau kedah nutupi seluruh tubuhe. Mboten minimale. Lah sing sunah nggih tigang lapis niku tigang sab.
kain tigang sab. Biasanya lek ten mriki kaine niku kan namung ukuran kain muslim sing pinten niku mek ombone sangang dosa nggih. Dadi lek damel nlakup tiyang niku kirang ombo. Makane biasanya dijahit riyen nggih, dijahit. Lah misale mboten dijahit pun mboten apa-apa damel selang-seling. Misale kaine rodok ciut niki setunggal kain ten ngandhap piyambak. Maten wonten kaine rodok disisihaken mriki, setunggale rodok sisihaken mriki. Dadi tumpang-tumpangan ngoten niku nggih mboten apa-apa pun termasuk tigang lapis. Nah, lek tiange luwemmu nggih kudu ombo anjen nggih, kudu ombo. Minimal pokok sak awake kedah ketutup niku. Lah sing sae tigang lapis, menawa malih lek enten napa, enten kudunge ditambahi sarung tapih anu namine. Mboten ngoten cawet. Lah niku nggih kelengkapan mawon mboten niku nggih mboten masalah, nggih. Mboten enten baju kurunge, enten sarunge, enten cawete, enten serbane utawa kudunge. Niku kelengkapan mawon. Tambah sae ngoten. Tapi ngoten niku wasala sulafa ifa utawi telung lapis sing sunah nggih. Wasala sulafa ifa utawi telung lapis. Telung lapis niku telung lembar. Tigang lembar iku liman keduwe wong taroka kang ninggal tirkatan ing tinggalan, iku liman keduwe wong taroka kang tinggal meninggalkan tirkatan ing tinggalan zaidatan kang turah ala dainihi ing atase utangi mayit. Ala dainihi niku harokate dinihi niku digantos dainihi nggih fathah. Lek dinihi niku agama malian. Lek dainihi utang. Dainun kalih dinun niku maknane pun benten. Walam yusi lan ora wasiat sapa mayit, walam yusi lan ora wasiat sapa mayit bitarkiha kelawan tinggalane. Bitarkiha kelawan tinggalane. Angsal tigang lapis disunahkan tigang lapis tigang lembar menawi mayit niku nggadah barang nggadah harta ingkang turah nggih, ingkang turah ingkang pun cukup didamel nyarutang. Nah itu mriki nggih, ala liman taroka tirkatan zaidatan ala dainihi. Berarti lek nggadah utang, misalnya nggak ada utang, mantun ngoten bondone kinten-kinten damel nyaur niku mboten cukup, mboten cukup. Lah maka niki yang diselesaikan adalah utang riyin. Pun diseaken napa kafane sing sampai tigang lapis cukup satu lapis mawon. Niki saking disebutaken ten mriki mergane napa saking pentinge kula njenengan lek saged mempejah niku mboten betok utang. Nggih, dadi cara ninggali warisan ten anak niku pun ninggali warisan utang, saaken anake, saaken ahli waris, nggih. Dadi saged niku ninggali nggih tinggalan sing saged dimanfaataken. Nek sakniki lak rata-rata tiyang enggak ada utang nggih. No malih pengusaha-pengusaha sing ageng-ageng ngoten niku. Nggih senaosa misale sakniki harta bergerak sak menten juta harga yang sing gampang wis utang sak meneng kok lek ampane ditagih ya iki digawe nyaur wae enten jagane senaosa enten jagane lek saged utang niku pun kathah-kathah. Sebab nopo ketika mati maka niki kula njenengan yang harus diselesaikan pertama adalah masalah utang piutang. Lek dereng jangkep utangi kalikan napa terus Kanjeng Nabi niku malaikat sik dereng sak napa tiyang niku dereng saged ngraosaken jerone nikmat kubur, dereng saged ngraosaken sik diserantekaken ditunggu ngantos utange mantun. Mangkane Pak Mudin niku mesti pesen ingkang gadah utang selang monggo sami hubungan kalih keluarga. Lek kathah nggih sampean tedhi, lek kedhi nggih sampean ikhlasaken. Ngoten nggih. Niku oleh buntele mayit niku taline napa kudu 3 mboten. Nggih lek adate 3 nggih monggo ditaleni 3. Lah kelek tali tengah ngoten to lek sing
sing dhuwur kali nisor lek kabrung yo nopo ngene. Lek merombuka ki ambek. Dadi nggih tiga umume tiga nggih, tiga ngoten niku nggih. Dados mboten harus kain yang putih, tapi disunahkan kain yang putih. Nopo kedah kain sing paling sae mboten, biasa-biasa mawon.